mijil temanten kakung. Kumenyar mawa Prabawa kentar-kentar winor ganda wita. Sumirat ambabar teja maya saya dangu saya cetha saya caket saya ngalila. Pranyata menika tejaning panganten kakung ingkang binangkara mijil saking wisma Palerman kinanti manjing sasana pawiwahan. Mubyar busananing panganten kakung ingkang ngamemba busananing Narapati. Lamun kadulu katon agung mrabu miwah Prabawa. Agung ateges kebak ing kaindahan kang sanyata adiluhung. Dene Prabu ateges pindha jejering narendra kebekan ing kapibawan luhur. Prabawa ateges sinung Prabawa adi indah minangoni. Dampya ingkang samiya lumaksana ngayap sang pinangtian kakung. Pinarangan dening para kadang santana miwah warga Wandawa. Dasar panganten kakung anyar dulolapa tindake riya anggajeng nguling lemehan merak kasimpir. Sarira amrapata sembada ing griya tan mingkuh saliring kewuh. Yen ta tamtama sembaga wiratama prawirya jayeng palugon tatak tangguh tanggon tanggung jawab prakti ngendon. Mila kalamun pinantha ing wardaya candrane Kadi Narendra ingkang asa tindak Siniwaka lenggah ing dampar denta. Sun